Ready unit asli Surabaya, tepatnya di Manukan Bakti rek yo. Selangkah teko jalan raya. Unit ready wis kate inden-indenan lah iki omahe rek yo. Ukurannya 4x12, regane 525, masih bisa nego. Bisa cash, bisa kredit, KPR rek yo. Wis langsung ndak delok omahe ae. Panas rek. Loh, wis oleh pager kena dibuka karo ditutup yo. Carport ombor yo, mobil sembarang isok mlebu tenang aja. Bahasa tempat depannya kayak gini, perpaduan batu alam karo granit sing corake apik rek yo. Lah terus nang kene kono cendela sakura. Lah iki wis free taman rek yo. Lho, wis free iki. Wis PNKB rek yo. Lah iki terasan kena nyantai-nyantai isu kerokan kayak gak duwe dosa. Kuseni Almini anti rayap. Subhanallah. Assalamualaikum lho rek yo. Wow wow wow. Ruang tamu atau orang keluarga wis boys rek yo. Wis full wall molding terus lampu hiase apik rek yo kayak kristal ngono iku lho. Terus nang kene kono kaca permanen. Dadi omah iki pencahayane apik rek yo. Kamar anak loro. Nah iki kamar pertama iki. Nah, kena gambaran sadu lek bengi karo bojone sampean. Ojo lali ditukno gorden yo. Kono nggone AC ready. Lah, terus nang kene iki tengah-tengah iki wis ono dapur sing estetik rek yo. Wis ono minibare, kene kok nek dek kulkas ta apa wis atur dhewe. Saya langsung nang kamar ae, Cak. Nah, iki kamar kedua rek yo. Kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama. Wis boys, lho, delon dapure rek yo. Estetik rek yo. Ono minibare, ono colokane, kene nggone kompor, kene nggone wastafel. Tenang ae rek yo, wis anti kemebul yo. Soalnya nang dhuwur ono exhaust rek yo. Wis gak ngerambu lho, delon lampune rek yo, apik yo. Saiki langsung ndek kene iki, Cak. Lah iki kamar mandine rek yo. Kamar mandine wis lumayan gede kene gados wong 35, wis full granit. Wis gak kalah mewah karo hotel bintang 5. Klosete duduk, shower ready, ada sabun ready. Sing ngobine nyabun langsung digas. Wis ngono ae yo, info teko aku dino iki, sampeyan minat utawa pengen takon-takon detail unit iki langsung japri via WA yo. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.